Tuladha utama paguyuban. Panglimbang 5 menit dina Selasa Legi tanggal 29 April taun 2020 kapetik saka kitab Lelakone Para Rasul bab 4 ayat 32 tekan ayat 37. Dudu wewadi meneh menawa akeh paguyuban, pakumpulan lan patembayatan kang modal madul kahanane marga ora dikemunah kanthi becik. Mbuh marga nglalekake paugeran, apa marga ora ngerti paugeran? Para paraga ing jroning pakumpulan mau ora leren anggone padha cokot-cokotan, sikut-sikutan, dupak-dupakan kanggo rebut pengaruh lan nyingkirake liyan. Kang diugemi lan digungke amung karepe dhewe dudu karepe paguyuban. Kang diudi dudu karaharjaning bebarengan nanging bathine dhewe lan kelompoke. Mula suasarane tansah usrek, kisruh lan panas. Akeh wong rumangsa ora tentrem, ora jenjem, saengga ora jenak manggon ing kono. Paguyuban utawa perkumpulan ngene iki ora laras karo karsa dalem Gusti. Dina iki pasaman suci ngaturake waosan bab sejatine pakempalan utawa paguyuban. Diarani pakempalan utawa paguyuban sejati amarga pakempalan iki migunakake karsa lan piwulang dalam Gusti Yesus minangka dedasare kemonah utawa kelola. Karsa lan piwulang sing endi? Pakon tresna tintresnan. Cara iki kang diayahi dening pasaman suci kawitan sawise tinilar Gusti mekrat menyang swarga. Para warga pasemuan padha bungah marga bisa asung kawigaten antara siji lan sijine. Dene luwih gamblange, cara urip mau kajelentrehake mengkene. Para murid dalem Gusti padha tunggal ati lan tunggal budi, golong gilik ing urip. Ora ana wong kang nganggep darbeke minangka darbeke pribadi, nanging dadi darbeke bareng-bareng. Wong-wong warga pasamuan padha dodolan barang milik pribadine kaya telemah lan omah, asile banjur kanggo urip bareng jroning paguyuban. Iki sing dijenengi prinsip komunio. Mula ora ana kang padha kekurangan lan kecingkrangan. Wong-wong mau uga padha urip ing sih nugra dalam Gusti kang maluber-luber. Para murid uga padha sapenudaya menehi paseksen bab Gusti Yesus kanthi piwulang, tumindak becik lan pangeram-eram. Wong-wong mau padha diajeni dening wong akeh. Para tresna pelem kinasih asung kawigaten marang pepodo. Tunggal ati, tunggal budi, ngedohake tresna diri pribadi lan tresna bondo. Luwih-luwih padha urip selaras karo karsa dalam Gusti, mujudake kunci urip pasamuan kawitan. Awake dhewe kang padha ngaku dadi penderek dalam Gusti lan panerus pasamuan dalem, kudune bisa nglestarekake lan nguri-uri cara urip pasamuan kawitan kang temen-temen dasarake uripe marang piwulang dalem Gusti. Prayoga padha nyingkur diri lan manggul salib amrih bisa dadi warga paguyuban sumrambahi sarta pasaman suci mligine kanthi becik. Suwawi sami munjuk kunjungan dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah ingkang makasih kawula munjuk sembah nuwun awit tuladha pasaman dalem kawitan ingkang sanget sampurna. Saking cara gesangipun pasaman kapisan, panjenengan sampun paring tuladha dhateng kawula kados pundi kedahipun gesang lan ngemunuh satunggaling paguyuban utawi pakempalan saengga meranani penggalih dalem sarta dipun remeni sesami. Mugi awit saking sih nugra dalem kawula saged nuladha menapa ingkang sampun dipun ayahi wonten ing gesangipun pasamuan kawitan. Amin. Kunjung kasmo dalam Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci.
Amin.